ngakeni ngene pencuci sing nganggo obat-obatan kaya apa sanitizer apa kuwi. Kuwi kandungane kan metanol, alkohol sing iso mateni bakteri. Bakteri kuwi dudu virus lho, bakteri itu ya bakteri sing jahat. Tapi lek nganggo ngono caramu, engko sing bakteri apik iku melo mati. Bakteri itu kan penggerak pasukan aja, pasukan sing iso nelek, iso ngentut, iso nguyuh. Nah, telek entute bakteri kuwi sing iso nanggulangi bangsane virus-virus ngono kuwi. Dadi lek bakteri ini dhewe gak iso. Paham ya? Lah iku ning tangan iki oleh Allah mesti gawe produk bakteri kuwi. Mulane digawe bentuk sing beda ya. Apa-apa mbek sing lah gak padha. Karena memang di situ ada pabrik bakteri sing bergerak. Dan ngono sing kiwa karo sing tengen dhewe-dhewe. Mulane lek mangan sing tengen. Mergo ning tangan tengene karo Gusti Allah diciptakno bakteri-bakteri yang mengandung penghancur makanan. Jadi panganan lek dicekal tangan di tengen. Kuwi panganan itu gelis mateng. Terus mari ngono dijogo karo bakteri sing apik. Lah sing kiwa ki dienggo nanggulangi barang sing kotor-kotor. Lah nek cawi nganggo tangan kiwa. Itu ngono kuwi pancen. Ora kok perkara piye-piye. Wes diterusno wal qaila. Lah iki ora mek raja kaya sing mbok ingu, maksudnya untuk ternak. Enek jaran, Allah gawe jaran. Wal bigolalan bigol. Bigol itu perpaduan antarane jaran karo himar. Wal hamiran himar. Untuk apa sih paling akeh ritar kabuha? Ritar kabu supaya bisa numpak sira kabeh ing khail bigolan himar. Wazinatan lan dadi perhiasan, di kebanggaan. Ayo wakola kau tegesi ndadekne sapa Allah hadhil asya. Iki pira-pira suci-suci didadekno lirukubi untuk dikendarai. Walil mandori lan untuk dipandang. Untuk pemandangan al-hasani kang bagus. Waqtajja lan gawe hujjah, gawe dalil. Biadil ayati kelawan iki ayat sapa sing gawe dalil man wong yuharrimu kang ngaramaken sapa man lukumal khayli ing daging kuda. Ada sebagian ulama yang mengharamkan daging kuda. Alasannya bukan kok karena memang kuda itu ada hadis sing umum kan, enek siung, enek anu kan haram. Binatang sing duwe ketaring itu dagingnya haram. Binatang sing duwe daya cengkeram untuk mematikan kuwi haram. Nah, enek sebagian sing jaran ora ngono kok ngono. Iya, tapi secara khusus ayatnya tidak menyuruh itu. Fungsi jaran itu untuk dinaiki, bukan untuk disembelih, alasannya ngono. Tapi sebagian banyak ulama menghalalkan kuda, jadi daging kuda itu halal. Tapi ada sebagian yang mengharamkan. Mergo alasannya mau litwaqalulan padha ngucap sapa man yuharrimu, orang-orang yang mengharamkan daging kuda itu alasannya ini. Li'annallaha, jadi alasannya. Li'annallaha karena saat teman Allah Ta'ala itu khassa. Terus mengkhususkan sapa Allah hadihi yang iki jaran dikhususno ya jaran sak himare sak bigole dikhususno birukubi kelawan ditumpaki. Mulane fa'alimna dengan sebutan khusus seperti ini kita tahu ana sak temene khail bigolan hamir iku makhlukatun diciptakan lirukubi untuk kendaraan lalil akli orang untuk dimakan. Ngono alasane kuwi.
Wa utawi iki pendapat itu qaulu Ibnu Abbas. Dawuh Ibnu Abbas wa ilaihi lan maring dawuh Ibnu Abbas dhahaba berpendapat dhahaba bermadhab sapa al-Hakam wa Malik lan Malik wa Abu Hanifah lan Abu Hanifah. Imam Malik, Imam Abu Hanifah itu termasuk mengharamkan kuda, tapi Imam Syafi'i enggak. Wadhaban berpendapat sapa jamaatul golongan min ahli ilmi saking ilmu ila ibakati lukumil khaili maring menangaken utawa ngalalaken pira-pira daging jaran. Sebagian banyak ulama menganggap daging kuda itu halal. Sapa kuwi wa utawi alul ilmi iku wa utawi hukum ibahatul lukumil khaili halale daging jaran iku qaulul Hasan dawi Al Hasan wa Syuraih wa Atha wa Sa'id bin Jubair wa dhahaba wa ilaihi lan maring iki pendapat dhahaba berpendapat sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmad dan Ahmad bin Hanbal wa Ishaq wa taju lan padha gawe alasan gawe hujjah sapa kabeh mau sing arane halal gawe hujjah ala ibahati lukumil khairi maring wenange halale pira-pira daging kuda bima kelawan hadis ruwiyakan diriwayataken apa ma an Asma binti Abi Bakrin saking Asma binti Abu Bakar As-Siddiq kala dawuh sapa Asma kuwi dulure Siti Aisyah dadi pene Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Asma naharna taum beleh sapa kita ala adi Rasulullah ing zaman Rasulullah di zaman Rasulullah, di hadapan Rasulullah pernah kami menyembelih jaran, menyembelih parosan jaran. Wa nanu ala utawi kita iku bil Madinati siamane Madinah. Jadi wis hijrah pernah di Madinah itu kami menyembelih kuda. Jadi dan itu disepakati oleh Rasulullah. Akhrajahul Bukhari wa Muslim. Rawi nyeritaken sapa Syekhoni Imam Bukhari Muslim an Jabir saking Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah saat temene Rasulullah pun nahan nyegah sapa Rasulullah an lukumil khimari saking pira-pira lukumil humuri saking pira-pira daginge khimar al aliyati kang diternak hewan khimar yang rumahan itu nggak boleh disembelih, tapi leken khimar liar boleh malah. Mengapa loh? Memang itu alat kendaraan dibelah-belah loh, kentaan kendaraan. Tapi wajib lan ngidini sapa Kanjeng Nabi tilu kumil khairi ing dalem pira-pira daginge jaran. Khimar haram itu pun bukan karena soal dagingnya, soal fungsi. Fungsinya khimar ini lebih manfaat untuk angkutan. Itu ada lagi nanti Allah menciptakan yang lain. Wa yakhluqulan nyiptake sapa Allah, gawe sapa Allah. Ma ing gaweane Allah la ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh. Iku mangan sing diomongo kan sing gedhe-gedhe tok. Allah gawe cilik-cilik akeh. Gawe termasuk gawe bakteri, gawe cacing lemah kuwi meneng-meneng cacing kuwi traktore Gusti Allah. Traktor cilik-cilik sing dukiri lemah didukiri cacing, terus cacingnya nolak. Nah, terus nguyuh barang, cacing yang nguyuh barang, ya nolak ya nguyuh. Lah terus tanah iki kena telek cacing, kena uyuh cacing dadi gembur. Akhirnya bakteri-bakteri sing mengangkut saripane lemah akhirnya menjadi bergizi tanah itu. Nah, ketika akar tanaman masuk di tanah itu sari padinya tanah bisa diserap oleh
Lha kuwi sing nyambut gawe dhisik. Cacing mah, lha cacing iki kok semprot. Ya malah mati lemahmu. Lemahmu mulane nyemprot cacing kuwi ora ora. Ya memang ada cacing sing nggawa jamur ya enak, tapi jamur itu sendiri juga berfungsi juga. Aku si kotok mesti ada keseimbangannya. Salah satunya khususnya di Indonesia ketika musim hujan, tanah-tanah ini sebenarnya sedang musim netes. Musim apa? Menetaskan bakteri-bakteri itu lembab. Tapi yo campur macam-macam kan. Nanti digelek ketiga kalau Gusti Allah, panas banget. Maka dengan panas banget itu apa bakteri-bakteri yang jahat itu mati. Jadi ketika sahabat itu Gusti Allah lagi materi bakteri. Makanya gue kepengen bakteri-bakteri itu tubuh itu banyak yang mati ya. Makaso kalau bal-balan kalau boleh alasan-alasan ya belar poso nih panasnya matahari. Ngomong-ngomongan besok ini. Wahai matahari, saya berpanas-panas di sini. Saya yakin bapak ibu saya juga panas di sana dengan matahari yang sama. Untuk tahu, rasa mulai sering ini bodoh. Jadi, Gusti Allah gawe banyak hal yang kamu tidak tahu. Wahai yang lugu tegese gawe sapa Allah di dunia dalam dunia. Lagi nganggo yang lugu. Apa yang lugu itu? Saya sebutkan seringkali fi'il mudhari itu secara makna selain makna apa? Mustakbal dan hal dan mustakbal, saat ini dan nanti. Sebenarnya apa jenenge? Fi'il mudhari itu secara balaghah mengandung makna at-tajaddud wal istimrar. Selalu baru dan terus menerus. Baru dan terus menerus itu biasanya nganggo fi'il mudhari. Jadi yakhluqu itu begitu terus. Tapi nganggo fi'il madi itu sudah selesai. Tapi yakhluqu terus menerus membuat. Jadi sangat mungkin Allah nanti membuat yang baru model baru yang kamu nggak tahu. Nah, termasuk umpamanya ini biar itu enek buah bir itu sehingga itu jabu karo apel. Nah akhirnya ono apa olah genetik kuwi apa sekali pertanian yang nganggo teknologi sederhana, kembang jabu dideleng kembangnya apel deleng kembangnya jabu lah kok uangnya terus jadi bir. Terus akhirnya ini kan nama isinya kok ditandur jadi gak balik jabu, gak balik apel ya jadi buah bir. Jadi bir itu perpaduan antara jabu karo apel. Jadi ini menunggu. Sebenarnya terus anak yang lugu malah tak lama. Awal gak benar saya kuis saya belum ngerti. Aku gak ngerti. So buku solar buah konek. Terus kayak matua itu perpaduan antara rambutan karo durian. Jadi kawitane iki Irian Jaya menawa ya rasa aja mergo enek wit rambutan jejer karo wit durian antara angin macam-macam akhirnya kembangnya durian iso mencolok ning kembangnya rambutan mencolok ning kembangnya durian kok wae dadi kaya matua. Mulane matua kuwi apa secara anu gedine kaya rambutan tapi secara tekstur buah ambune kaya durian. Kuwi dadi matua kuwi. Wih sing sangat mungkin di Indonesia mereka saking mukhtalifan alwanu tumbuh-tumbuhan yang Indonesia ini beragam, sangat beragam. Jadi akhir jenisnya telur rambat macam-macam, ada yang telur rambat ungu, telur rambat kuning, ada telur rambat ireng ya toh, ada yang godongnya ombo, godongnya ciut kaspe itu yang ada telur gendruwo, ada telur jawa, ada telur mukibat. Nah iya itu Indonesia luar biasa dan kamu nggak tahu juga yang direkayasa manusia atau yang diciptakan oleh Allah lewat
lewat alam ini terus luar biasa, terutama nih pokok Kalimantan, pokoknya sing alas-alas sing cek bisa apa utuh-utuh banyak sekali tumbuh-tumbuhan baru yang mungkin karena burung juga, jadi enek manuk mangan woh iki ngelak ning kono, akhirnya kumpul ning kono, dan ning kono kok dipangan manuk liyane sing bar mangan woh liyane, akhirnya iso jejer, ukulane iso jejer. Maka pencernaan burung itu tidak bisa mematikan biji yang batunya sudah ada megap-megap. Ya kayak uang, ketengah uang itu iso mateni bibit kates. Boleh mangan kates, tak isine, terus didedeni biar pukul loh ketemu, itu mateni uang. Tapi saja orang waktu lewat tenggelam ngengek pas orang yang WC ngengek pikir dalam apa pikir kali, tapi ngengek sing ana apa jenenge biji kates itu kan harus tukul dari kates. Jadi ya aku lagi dari kates bawa makan nes. Padahal itu asalnya sing nandur ngengek model itu. Itu termasuk yang luku malah ta'ala, Allah menciptakan yang kamu tidak sadar, tidak tahu. Oh yang luku di dunia gawe sapa Allah di dunia terdunya wa masak liyane barang. Udida Gusti itu apa marupane min asmafil ni'ami saking pira-pira macam-macamnya raja kaya. Ruya diriwayataken Ibnu Abbas saking sahabat Ibnu Abbas. Ana usah temene Bu Abbas iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas inna an yaminil arsy nahron min nurin. Satu meniku saking sisih tengene aras sehingga sanane Allah apa nahron ana bengawan min nurin saking nur. Nur itu setrum. Apa maknane cahaya itu sakjane hasilnya setrum. Nur ini mungkin lebih kepada setrum, kandungan setrum. Mitru samawati sabi kang koyok selangit bumi, wal ardi apa kaya pira-pira langit asabi kang pitu, wal ardhani wal ardina lan bumi asabi kang pitu, wal bihar lan segara asabi kang pitu. Loh, hitungannya pitu kabeh. Sudah mandi? Sudah. Ya dulu hamlebu fihi dalam nahar mang sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam kula saharin saben-saben wektu sahur. Agar bengi wayah sahur kuwi malaikat Jibril jebul ning apa mah nahar iku mau. Payah tasilu moko adus sapa Jibril. Payah sedatu moko tambah-tambah apane nuron setrume nure semakin gede alirane bengawan itu mau nure semakin gede nurun ila nurin wa jamalan ila jamalin wa azman ila azmin jamalan indahe ila jamal maring keindahane maneh wa azman agunge ila agumin mereka keagungannya mana. Semakin malaikat Jibril sering ke situ, bengawannya tambah gede, setrumnya tambah gede, keindahannya tambah indah. Lumayan tafidu nuli apa ngipat-ngipatake sapa malaikat Jibril beratus kan terus dikipat-kipat. Nah dari percikan kipatane kuwi mau ketika dikipat oleh pada ini loh apa kan itu nyipat banyune. Nah setiap percikan air yang menetes dari oleh nyipat Nabi kenapa malaikat Jibril mau faya ruku dulu dadake sapa Allah mingkuli kotrotin saking sabun-sabun sak tetes takau kantung ibu apa kotroh min risati kada wa kada saking
apa jenenge saking wulune malaikat Jibril kuwi metu kipatane rambutnya mbok kipatane saben rambut kan netokne cipratan. Itu saben-saben cipratan siji Gusti Allah gawe pira alfa malakin ing 1000 malaikat. Sak percikan to ya dadi 1000 malaikat. Betul pira alam Allah alam jenenge Gusti Allah sing ngakuasi kono dhewe ora saneto katon. Kula yaumin saben-saben dina sabuna alfi malakin Bayar guru mongko mlebu menurut saking malaikat sing saka cipratane malaikat Jibril mang mlebu layawen saben dina sapa sing mlebu sabuna alfi malakin 70 malaikat mlebu ning mlebu al baitul makmur baitul makmur. Terus lha sing 70 wasabuna alfi malakin lan 70 malaikat al-Ka'bah ing Ka'bah. Terus mulane masih waktu prei ora haji, ora dotoan, ora umrah. Kuwi ben dina ditambahi ora kok silih berganti. 70.000 tambah 70.000 tambah 70.000 kebiyen nganti saiki. Kebiyen nganti terus layau duna ora bali sapa pitokula malaikat ilahi maring Gusti Allah ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Bendina ditambah ora balik wis pokoke. Berarti secara setro Ka'bah ini semakin akhir seturunnya semakin gede. Tapi malaikatnya semakin akeh, wong sak dunya sing madhep Ka'bah ya semakin akeh, zamane tambah akhir ya toh. Berarti power untuk itu semakin banyak. Cuma kerusakan manusia semakin akeh. Makanya ya pada harap kiamat aja enggak. Wa 'alallahi lan kowe ngatasi Allah qasdus sabili utawi sejane dalan. Wa 'alallahi qasdus sabil ay wa 'alallahi lan iku ngatasi Gusti Allah bayanu istiqomati thoriqi utawi nerangno bener dalan. Qasdus sabil itu qasdun itu tujuan yang benar untuk menempuh suatu proses. Qasdus sabil itu maksudnya apa? Qasdus sabil itu agama Islam. Walau qasdus sabil itu asal Islam. Jadi agama Islam ini menata orang untuk sampai kepada tujuan. Gawe apa-apa ini difungsikan supaya sampai pada tujuan. Gawe menungso tujuannya arep digawe swarga. Gawe kewan ya tujuannya menumpaki menungso. Menungsane ben iso ibadah, menungso sing ibadah teko swarga. Allah gawe minuman untuk diminum. Minuman tujuannya wonge ben sehat. Lah wonge sehat iso ibadah mlebu swarga. Jadi semua menuju kepada qasdus sabil, sasaran yang tepat. Dan Islam mesti menata yang tepat. Pokok ngaji ora oleh lho sik to. Sing ora oleh iki kowe. Tapi lek tai dipangan lele iki oleh. Lah kowe lele panganan kowe ngono lho. Kowe aja nyosor taine ngono lho. Sing nyosor tai ben lele lah kowe lele panganan. Kowe ora usah mangan suket dhewe, ora usah. Sing mangan suket ben wedhus. Kowe wedhus lek lepu belen dadekno sate. Enak ngono. Kowe ora usah kedhet-kedhet pengen ngendhog dhewe, ora usah. Ngendhog ben pindah babon ae. Kowe wis dadi ndhog gawean martabak. Kowe sing mangan kowe. Itu jenenge qasdus sabil. Sampai akhirnya nanti kamu ini disuruh apa oleh Allah, suruh sholat. Ini qasdus sabil menuju tujuan yang lebih tinggi. Terus begitu. Nah, Gusti Allah nonton itu wis dilengkapi dengan agama Islam. Cuma yang mau waminha lan iku setengah saking sabil jahirun kaya ana sing menggok anil haqi saking kebenaran ngono wa utawi jair iku anwaul kufri
pura-pura macam-macam kekufuran wa dhalalan kesesatan. Jadi Allah membuat jalan tengah, Allah khususnya itu jalan tengah, kan milih dhewe. Iki enek barang apa mengandung madarat, mengandung manfaat. Nah, Allah gawe kuwi paling tengah-tengah. Lalu kan milih sing manfaat cukupan, sing madarat tinggalan ngono lho. Lah, semono kowe iki enek kedadian bumi langit sing jenenge jelas iki bukti enek Allah, tapi wis semono menungso ya enek sing manut kebenaran, enek sing tetep kafir. Walau sya'a hanya mau ngersake sapa Allah lahadakum ajmain, lahada mongko nuduhaken sapa Allah kum sira kabeh ajmain sakabehane iwas istiqomati tariqi maring bener dalan waladi azala menasama ma'alakum. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka Rasulillah ya ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat takdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah wa hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.